Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang para siswa. Wilujeng pepanggihan malih wonten ing mata pelajaran basa Jawi wonten ing semester kalih tahun pelajaran 2012 2021 nggih. Wonten ing pepanggihan wonten ing semester kalih punika Pak Guru ginakaken kangge orientasi materi mata pelajaran basa Jawi kelas 8. Nanging saderengipun Pak Guru wiwiti orientasi wonten ing enjing punika, monggo supados pepanggihan ing enjing punika tansah pikantuk rahmat, berkah saha hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi para siswa kelas 8 sedaya tansah pinaringan kebagas warasan. Monggo pasinaon dipun wiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Para siswa, ing mangke Pak Guru ginakaken basa ngoko alus kemawon nggih supados gampang dipun mangertosi. Nggih, dadi gampang dimangerteni lan para siswa nggih terbiasa ngrungokake tiyang ginakaken basa ngoko alus. Basa ngoko alus nika sampun termasuk kagolongaken unggah-ungguh ingkang sampun alus nggih. Paring pakurmatan dumateng tiyang ingkang diajak guneman. Mlebu ana ing materi kemawon. Orientasi materi basa Jawa kelas 8 semester kalih tahun 2020-2021. Piwulang 1. Kompetensi dasar memahami isi teks cerita Ramayana episode Peksi Jatayu. Terus materi pasinaon wonten ing piwulang 1. Teks Ramayana episode Peksi Jatayu. Kaping kalih kawruh basa. Mliginipun rembug bab homonim, homofon, antonim, dasanama. Apa to yang diawane? Homonim, hiponim, antonim, dasanama. Nggih. Homonim niku tembung-tembung sing ucapan lan tulisane padha ning tegese beda. Hiponim niku tembung khusus. Antonim niku kosok balen, dasanama niku sinonim persamaan kata. Materi ana ing piwulang 1 sateruse yaiku nomor 3 negesi sesanti utawa slogan. Dadi ing kene mengke para siswa kudu bisa mbedakake antarane sesanti lan paribasan liyane kang kagolong ora kudu sesanti. Terus evaluasi pembelajaran. Siji, nilai pengetahuan dijupuk saka teks tertulis. Dene keterampilan kajupuk lewat praktek utawa panegasan. Mlebu ana ing piwulang 2. Piwulang 2 kompetensi dasar memahami teks piwulang serat wulang reh pupuh kinanti. Materi pembelajaran ana ing piwulang 2. 1. Tembang maca pat kinanti. Ing kene Pak Guru terangake bab paugerane tembang kinanti, watak saha sapa sing gawe tembang maca pat kinanti. Terus menanggapi isi teks serat wulang reh. 3. Jenise unggah-ungguh basa Jawa. Gandeng wonten ing kelas semester 1 sampun mangertosi jenise unggah-ungguh. Wonten ing piwulang 2 ing mangke nika namung nerangaken jenis-jenise unggah-ungguh kang umum ana ing masyarakat Jawa, yaiku unggah-ungguh basa ngoko jenise ana pira, basa krama jenise menapa kemawon. Terus sing ana masyarakat Jawa iki apa ya gur kuwi. Nggih. Kaya sing ana kraton niku basa kedaton, lan sak piturute. Terus evaluasi pembelajaran sakwise nguasani piwulang 2 yaiku pengetahuan niku lumantar tes tertulis, dene keterampilan dilaksanake kanthi praktek lan penugasan. Lan ana penilaian harian 1.
niku kanggo ngetes utawa kanggo mengevaluasi pembelajaran piwulang 1 lan 2. Terus piwulang 3, kompetensi dasar menelaah bacaan asal usul papan panggonan utawa legenda. Materi pasinaone ana ing piwulang 3, 1. Maca teks cerita asal usul Kutha Sukoharjo. Terus nomor 2 ngetrepake tembung panggandeng. Nomor 3 jenise tembung rangkep. Nomor 4 tegese tembung garba. Menika materi wonten ing piwulang 3. Terus evaluasi pembelajarane kanggo nilai pengetahuan kanthi cara tes tertulis, dene keterampilan kanthi cara penugasan. Mlebu ana ing piwulang 4, kompetensi dasar menelaah dan menangkap isi teks dialog. Pak Guru ulangi ya, menelaah dan menangkap isi teks dialog. Materi pembelajaran 1. Teks dialog kanthi ira-iraan gegulang kelompok. Terus nomor 2 main sandiwara lan unsur-unsure sandiwara. Nah niku mengke ana ing kono diterangake apa to sandiwara iku lan kepiye to unsur-unsure kok bisa disebut sandiwara. Ngapunten nggih niki gandeng ana ing alam terbuka, dadi kadang kala wonten swara sanes ingkang mlebet. Nggih, niku tandane memang natural. Nomor 3 ngeterpake ukara tanggap lan ukara tanduk. Nah, ana ing kene para siswa diajak bisa mbedakake antarane ukara tanggap lan ukara tanduk. Kepiye ciri-cirine ukara tanggap lan ciri-cirine ukara tanduk ana ing ukara. Terus evaluasi pembelajaran ana ing piwulang 4, 1. Kanggo nilai pengetahuan kanthi cara tes tertulis. Dene keterampilane kanthi cara praktek utawa penugasan. Ana ing piwulang 4 sakwise rampung piwulang 4 ana penilaian harian 2. Penilaian harian 2 kuwi materine piwulang 3 lan piwulang 4. Piwulang 5. Kompetensi dasar mengalih aksarakan 1 paragraf cerita Kidang Kencana berhuruf Latin ke huruf Jawa. Terus materi pembelajaran 1. Pananda ing aksara Jawa. Pananda ing aksara Jawa niku kapilah dadi kalih nggih, ingkang wujude gancaran, prosa lan wujude tembang. Nggih, niku benten, cara penulisane benten, panandane nggih benten. Nomor 2 ngetrepake sandangan lan pasangan ing ukara. Ya nggih, para siswa kudu bisa gunakake lan ngetrepake sandangan lan pasangan ing sajroning ukara. Evaluasi pembelajaran 1. Kanggo nilai pengetahuan lumantar tes tertulis. Dene kanggo nilai keterampilan lumantar praktek nulis aksara Jawa. Nggih. Sakrampunge piwulang 5 ana penilaian harian 5 kanthi materi ya niku mau nulis lan maca aksara Jawa. Media pembelajaran kang kudu disiapake dening para siswa kelas 8 kabeh yaiku 1 paket internet. Kula kinten mboten masalah nggih, sebab paket internet sampun pikantuk bantuan saking pemerintah awujud paket belajar. Nomor 2 buku paket bahasa Jawa niku dipinjamkan dari sekolahan, disili saka sekolahan. SBA Basa Jawa semester 2 utawa LKS Basa Jawa semester 2 para siswa saged mundhut ana ing toko kang ditunjuk dening sekolah. Nomor 4 buku tulis lan buku tugas. Kanggo referensi para siswa uga becik nek nduweni buku pepak basa Jawa. Becik uga nek duwe buku seneng maca aksara Jawa. Nika nggih. Kula kinten para siswa kabeh wis duwe nggih buku seneng maca aksara Jawa.
saged dipun waos-waos kangge nglancaraken anggenipun maca aksara Jawa. Terus bau sastra Jawa utawa kamus niku para siswa mboten sah tumbas, cukup nginstal wonten ing Play Store bau sastra Jawa. Niku mboten abot kuotanipun. Panutup ing atur, Pak Guru namung saged matur tetap semangat belajar para siswa sanajan ana ing mangsa pandemi Covid-19. Terus selalu berhati-hati dan jaga kesehatan. Konsumsi banyak buah dan sayuran kangge menjaga imunitas, nggih. Selalu patuhi protokol kesehatan dengan selalu ingat 3M, selalu mencuci tangan. Sering-seringlah mencuci tangan. Kedua, menjaga jarak. Dan ketiga, menggunakan masker kemanapun dan dimanapun, ya. Terus kerjakanlah dan kumpulkan tugas tepat pada waktunya. Ingkang pungkasan wilujeng nindakaken pembelajaran lumantar media daring. Mekaten para siswa ingkang saged Pak Guru aturake ana ing pepanggihan ing siang menika, nggih. Kula kinten cekap pepanggihan monggo dipun tutup kanthi wasana hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.